Ajab manang, aja pijer nangis. Anakku sing ayu rupane, yen nangis ndak ilang ayune. Kemutan lagi di pok-pok ya Bu ya. Jane tembange wong mien niku karo ngudang karo ndongakna. Tak kadang bisa urip mulya dadi wanita utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekar agama. Lagune wong mien apik nemen ya Bu. Bareng wis gede setitik, telung tahun, patang tahun, pada dolanan gatengan, pada dolanan dos-dosan, golet iwak curing. Lagi singireng banget kiki. Ketenger ki dolanan silayangan, golet iwak curing nang sier. Oh malah bocah-bocah sing kaya iki kenang go cerita ngemben gedene ketimbang dolanan ep-ep. Apaan ep-ep? Entong-entong pulsa kuota. Ampun sami ngaji napa dereng? Ampun alhamdulillah ngajine teng madrasah. Madrasahe sebelah pundi? Panatirta, onje kuburane sebelah pundi? Aka catak kotok, be. Maksude nyong takon madrasah terus takon kuburan, ayo kon padha ngaji disi sedurunge ketekanan mati. Gitu maksudnya aku. Lah kula tua gedene semene, kula tesi mondok, Bu. Teng Darussalam Dukuhwalu Purwokerto Kiai kula Allah yarham almaghfurah Rama Kiai Haji Hariri Sofa saking kali beber Wonosobo. Lajeng kula tesi mondok teng Al Amin Pabuaran Kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Mlangi Yogyakarta. Karena wingi sempat PPKM mboten saged tatap muka ngajine, kula seniki ngaji caket teng Raudhatul Jannah Gentasari Kiai kula Kiai Haji Dailami saking kali beber Wonosobo ugi. Alhamdulillah niku wis telas sejero-jeroane Bu. Allah Karim ya Allah, derek seneng niki jenengan. Estu tetap semangat ngaos, tetap semangat ngajine. Niki adik kecil sini naik ke panggung, Pak panitia. Sini monggo niki larene kan menggah panggung sareng-sareng kali kula. Nggih, ora percaya karo sampean anu kerodongan kaya kowe. Malah wedi bak. Nggih, mesake niki Jawa-jawaan. Estu monggo sing beto putra alit, bayi alit niki Bu di beto mriki. Utawi panjenengan sareng teng mriki putane dititipaken mriki tanggene panggung sareng-sareng kali kula. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyata niki jenengan pun termasuk wong-wong sing ditresnani karo Gusti Allah, piyayi-piyayi ingkang dikangeni kali swarga. Sebab napa? Seneng ngaji, rajin ngaji teng dalem tadarus Quran. Muga-muga leres-leres dados manungsa sing Al-Qur'ani dikantuk syafaate Quran dunya akhirate. Allahumma amin. Allahumma swarga rindu kangen kali wong sing talil Quran. Yang kedua hafidhil lisan. Ternyata surga kangen rindu kali menungso-menungso ingkang lisane ngomongnya apik. Surga rindu karo wong sing saged njogo lisan, njogo omongan, njogo pangandikan. Mulane nun sewun jenengan rawuh temriki sepindah udan-udanan tapi ora kelalen nganggo masker, secara harfiah Anda menjaga kesehatan, tapi secara filosofi nikin jaga lesan. Ngomong kuduana filtere, ngomong kuduana saringane, mikir disit nambe ngomong, aja bar ngomong nambe mikir. Betul Bu? Lisan kita mboten namung teng tutuk seniki, wis pindah teng kene jempol.
gawe status nang story WhatsApp ngati-ati. Aja cokan nyindiri kancan nyindiri tanggane lewat status. Hello. Nyindir kancane digawe status. Mangkat arisan gawe status, ora ali arisan gawe status. Mangkat kondangan gawe status. Mangkat ngaji gawe status. Ya ge ngaji udan-udanan, guys. Nambe kebelet digawe status, yani lagi mules. Sampai-sampai jemput anaknya nang sekolah gawe status, yani lagi jemput anak ke sekolah. Soalnya ayah lagi kagober. Iya, ayah lagi ke kantor Kuala Lumpur. Lagi Daud karo matun. HP-HPnya sampean, status gaweane sampean. Tapi tulung ngomong sing apik, aja coka nyindir-nyindir nang story WhatsApp. Sing disindir ora mikir, malah wong liya sing ora kesindir malah melu maca dadi larati, dadi malah ora wawuan karo tanggane. Ana kejadian kaya gue. Boleh mengikuti zaman, tapi jangan dikendalikan oleh zaman. Hidup bermasyarakat, jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon awliyasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, ngendikan sing apik. Ora bisa ngomong sing apik lewi pecik. Meneng cara tirta, warna tirta apa? Mingkem. Meneng. Mendel, cara Cilacap, silent please. Cilacap. Durung bisa ngomong sing apik lewi pecik meneng. Nang masyarakat paling susah kin jaga omongan. Apa maning umah perek-perekan kayak nganti ngentut be mantul. Jaga omongan. Jaga omongan, jaga rasa. Hidup bermasyarakat kudu jaga rasa. Umae ngarepen jenengan usahane warung ngone dodolan jebule lewi larang 200 perak ketimbang warung sing adoh. Kowe kira-kira jenengan ngone belanja aring warung sing perak apa sing adoh? Kowe wong ora jaga rasa. Iya nyong ngerti lewi murah. Tapi enggane 200 perak apa dadek nasugih tangga. Ibune semar maning lah 200 perak kono ping. Ping. Dadi manungsa wong nadi-nadi ku sing pikirane dawa, sing pikirane aja cupet. 200 perak ning kita nggone mikir sing dawa. Oh iya, kaya anake telu si cilik-cilik nyong ngerti nggone dodol lawi larang 200 perak. Tapi anak barat nembe mlebu kuliah, sing nomor loro mlebu SMA, sing ragil kaya mlebu SMP, nyong belanja nang kana ora ketang larang 200 perak. Mbok jere sapa melu sedekah ngrewangi kaya nggone nyekolana bocah. Iya wong ora ngerti nyong melu nyekolana kaya bocah. Ning muga-muga nyong diganti rezeki nang Gusti Allah sing lebih berkah. Kowe wong bijaksana. Jenengan lagi bangun rumah. Tangga sebelah pegawainya jadi kuli bangunan. Ya tangga perak sing kon melu kerja nang omahe sampean. Kowe jaga rasa. Semor maning lah keprel dikerjak nang pegawainya be potal-patel. Ngerti jenengan pegawainya ki wong potal-patel. Tapi kan jaga rasa tukang sing profesional ngundang sing adoh tangga desa. Tapi tanggane tetep dinggo nang gone omahe sampean karena jaga rasa walaupun potal patel ora ketang dadi kuli aduk. Tapi melu ngerjak nang kuwi tangga perek, kuwi wong jenenge jaga rasa mulyakna tangga. Sing dikerjak nang omahe tanggane, sing dadi kuli aduk bojone sing wadon pengertian. Ramane kerja nang omah perek, anake aja melu ngintil. Bapane kerja nang kene ngintil. Lamun si lamun sing ngerjak na wong sugih, wong awe wedang pacitan bepas-pasan anake melu. Jaga rasa. Jenengan di talang-talang banyu. Talange nang gone gendenge sampean tapi nek udan banyune nyemborot tari gone tanggane, maka talange didandani. Pengertian dong.
The wit-wit pelem oyote nanggone tanah sampean tapi godhonge ngeyombyok kari ngomahe tanggane. Ora ketang di ora diperintah, ya ditutui. Pengertian dong. Jenengan selamatan kenduri tangga doh be diundang, tangga perek ora diundang. Pengertian. The wit-wit rambutan oyote nanggone tanah sampean tapi rambutane woy ake ora ketang sidik tanggane kon melu nyicipi. Pengertian. Jenengan hajatan tangga sebelah be usahane tarub, ya tarub be tanggane sing dinggo. Pengertian. Aki utan-utan malah emosi. Jaga rasa. Kenapa harus begitu? Ketone barang sepele, Pak. Ning jebul nang masyarakat ngone tukaran nganti taunan mung gara-gara hal seperti itu sepele. Kenapa kudu jaga karo rasane tanggane? Soale anak apa-apa sing tulung pertama kue tangga. Tangga. Tanggane. Jenengan duwe hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane. Jenengan sakit sing tilik sapa? Na'udzubillahi min dzalik tsumma na'udzubillahi min dzalik. Umay kebakaran sing tulung pertama sapa? Tanggane. Dulure sampean tahake tapi kan pada nang Kalimantan. Kakange sampean dokter tapi kan nang Jakarta. Umay kebakaran apa ngenteni kakange balik nang Jakarta? Tekan kene entek bersih. Pak Lurah batin ke mumpuni ceramah no GM apa ya? Ora-ora emosi ora, Bapak Nun Sewu. Niki terjadi teng masyarakat sering begitu. Mulane hidup bertetangga, ayo saling jaga omongan, jaga lisan, jaga rasa. Soal estu mangkana yuk menubillahi wal yomil akhir fal yukrim jarohu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah memuliakan tetangga. Masak enak kok harumnya kecium oleh Yusaripah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Dening banyune diakeh iya ben tanggane kerasan kabeh. Rawuh hari nggone tanggane, yo masak apa? Ki anake wadone nyong nambah belajar masak tapi ngapurane ya mung banyu-banyu netrok. Sampeyan ngene ngomong banyu-banyu netrok, jebule isine daging kabeh. Kowe wong urip bertetangga. Niki nyambung malih, kali ternyata sorga niku kangen rindu karo menungsa sing talil Quran, hafizil lisan, yang ketiga sorga rindu kangen karo wong sing mut'imul ji'an, seneng aweh sodakoh karo wong kekurangan. Aweh cara Cilacap kuwi memberi, cara Wanatirta apa? Sami. Napa? Nei. Nei nei. Aya bahasa India. Menai. Aweh. Nek cara Cilacap aweh, cara mriki nei. Oh aweh juga. Ya wis. Aweh, kesepakatan aweh, nyor takon. Bu. Assalamualaikum. Jenengan bisa aweh karo wong seneng napa mboten? Seneng. Jenengan diwehi nang wong seneng napa mboten? Masya Allah, normal kabeh. Apa ana wong ora normal, anak? Wong sing ora normal kuwi senenge pas diwehi trok. Wong kene sing kaya kowe. Wong kok senenge diwehi tok wis ciri-ciri kowe, pelit, betitil, bakhil, kucren jelantir kaya upil kudanil. Senenge pas diwehi tok soale. Boro-boro dheweke ngucap terima kasih, boro-boro dheweke bales. Dheweke mau kelangan malah kepingine bati. Nganti dheweke mriyang benggo bisnis. Oh ciri-ciri wong betitil kowe, Bu. Senenge pas diwehi tok. Dheweke mriyang ana sing tilik. Ya Allah, Mbak Kayu Sartina. Matur nuwun ya gelem tilik ngene areng nggonku. Matur nuwun lho temenan jenengan silaturahmi karo niliki nyong. Wingi malake Mbak Kayu sajem. Alhamdulillah ngene niliki kowe karo nggawa gula kopi teh. Gulane tok iki wis 2 kilo. Biskuite seblik, susu putih 2 kaleng. Malah alhamdulillah kek anu Pak Ngadiman wingi tilik malah amplop isine 75.
sing dicak ngomong amplop isi selawek. Akhirnya mundur balik karing buri ngisi maning selawe ben pantes seket. Meriang pinggo bisnis. Ciri-ciri wong senenge pas diwai tok. Lah nyong siki takon karo ibu-ibu Wanatirta. Bu, bisa aweh kan seneng? Leres nggih? Diwai juga seneng nggih? Tapi senenge bisa aweh karo senenge diwai nang wong, lawi seneng sing pundi? Ora normal. Wis iki diterangna, wong anggere senenge diwetok ya ora apik, ibune malah senenge pas diwetok. Oh nggih, Mbak Putri dos pundi? Oh nggih, siap, matur nuwun. Oh kados niku nggih, matur nuwun. Mugi-mugi jalan sehat berkah sedanten nggih Mbak Putri. Nggih, tolong lepaskan tangan saya dulu. Mbak Putri ngendika, aku kene alhamdulillah nake nang kene jenenge Anwaan. Oh kados niku nggih pikantuk piyayi mriki insyaallah. Oh sampun kepanggi tapi wong pirang-pirang nyorang ngerti. Matur banun sangat derek hadir wonten mriki. Alhamdulillah derek semangat ngaos. Mugi-mugi sedaya sederek-sederek kita, zuriyah kita sedanten dados masyarakat ingkang ahlul ibadah, ahlul jannah. Amin Allahumma. Amin. Kenapa mikilah kelalen? Kaos kakiku wis teles. Ndase mumet. Alhamdulillah sareng-sareng Jawa-Jawa nggih Bu nggih. Sepina malik ikhlas jenengan udan-udana. Rautu mereka sampai basah kuyup ikhlas nggih Bu. Teles-telesan bareng kayak gitu gindalem wilujeng widodo mboten nonton alangan sak tunggal pun menopo. Amin Allahumma. Swarga rindu kangen kali menungsa ingkang mut'imul ji'an. Jenengan seneng aweh. Nah sing diwai ora bales, sing diwai ora terima kasih, ora apa-apa. Wong kita niki kepingin dadi penduduk sorga. Justru hal sing paling apik ana wong sengit karo sampean aja milih sengit tekan nyaring daleme gawakna parcel tante parcel ya gawakna hampers. What is a hampers? Cangkir seceret-cerete anu piring sebaskom-baskome kue hampers orang nana ya lawuh-lawuh lah digawakna niku justru malah jenengan menang secara derajat walaupun jenengan ngasor. Ngasor bukan berarti asor, ngalah bukan berarti kalah, justru jenengan tinggi derajate sebab dicengkeli disengit nawong tetep gawe apik karo wong kuwi mau. Masya Allah karena nandur siji bakal tukul pitu janjine Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambata sab'asana bila fi kulli sumbulatimi atu habbah. Sing sapa wonge nandur amal becik siji tukul pitu bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya satus satus ping pitu pinten jeng pitu ngatus esi ditambah wallahu yudha'ifu lima yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Merga pada senang ahli sodako. Allahumma.